Aja kaya kowe selalu melanggar hukum, pekat penyakit masyarakat mbok lakukan. Minum-minuman keras. Iya no. Udunjii terus mbok lakukan. Budal tok purel lho. Budal ae dhewe. Ora bener. Ya ampun percil, ya ampun. Aku ya ampun. Barang tak lakoni. Aku maling tak lakoni kok. Enggak boleh. Enggak boleh kalau ketahuan Pak polisi kamu ditangkap. Yo BNI maling itu enggak boleh. Yo bene. Dalam rane maling polisi megah apa? Megah nyolong aku. Masa kon meneng-meneng tengok-tengok karo bakul soto pikulan. Polisi tugasnya njaga ketertiban dan keamanan lingkungan. Makane awake dhewe kudu iso dadi polisi ning pribadine awake dhewe. Lah ora entuk kowe njiki. Kowe nek njiki wingko cekel polisi. Bene ora ditokne meh. Gawe ra roh e. Piye resepe wong njiki ben gak dicekel polisi takon aku. Wong gendeng bocah iki piye resepe kan? Loh, kuwi melanggar aturan, melanggar hukum, Mas. Tapi kula duwe carane piyam renji gak cekel polisi. Dan piye carane? Polisine gak njiki. Lah. Iya enek, ora enek tulung agung polisi njiki, ora enek. Wong umpama kok awake diumpama. Apa kok?